وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab fikih damel panduan Al-Yaqutun Nafis fi Madhhab Ibni Idris. Sak mangke nerusaken al-istinja terkait dengan bersuci sebab keluarnya sesuatu dari dua jalan, kubul maupun dubur. Bismillahirrahmanirrahim. Al-istinja'u utawi istinja, lughatan ing dalem arah lughah, ing dalem arah bahasa, iku al-qat'u mutus. Enten kalimat najautus syajarota, memutus pohon, menebang pohon. Istinja itu secara bahasa memutus. Nggih, maksude memutus najis, memutus kotoran. Istinja mriki ngarani cawi, nek rodok gede cewok. Lah ngoten niku. Wa syar'an lan utawi istinja mungguhe syariat. Nggih. Istinja secara syariat maksudnya dalam definisi fikih iku izalatul khariji, ngilangi perkara kang metu, menghilangkan sesuatu yang keluar sing metu niki an-najisi kang najis. Umpama mboten najis koyok mani, nggih, sperma, ngonten niku nggih mboten wajib istinja. Al-mulawwisi kang ngotori, sing teles, sing sifate niku ngotori nangone badan lintune utawa nangone baju. Mulawis. Metu minal farji saking lubang. Nggih. Kotoran niku keluar dari lubang. Lubang niku nggih lubang depan maupun lubang belakang. Niku bahasa farji niku makna lubang. Bukan berarti farji niku cuma mengarah kepada kelamin perempuan, niku lah dalam bahasa Indonesia. Makna asale niku farj, niku lubang. Abwabul farj, pintu-pintu keluar. Lubang niku kan damel keluar. Solusi, nah niku. Solusi niku nggih lubang keluar, jalan keluar. Niku makna lubang. Diberseni anil farji saking mengkono lubang.
Izalah ta'aluke niku izalah anil farji saking mengkono lubang dibersihkan. Keluarnya dari situ dan dibersihkan dari situ. Cara membersihkannya bimain kelawan banyu niki sing paling utama au hajarin utawa watu. Niki alternatif yang kedua. Atau yang semisal dengan batu. Rumiyin nggih gampang niku watu. Nduk Arab nggih niku sing gampang ditemokno nggih watu. Sehingga ketika ndak ada air ya batu niku. Nek pasir kan tambah melbu-melbu tambahan. Gawat nggih. Nggih pasir nggih kathah. Nah, tapi batu itu juga mudah ditemukan. Sehingga niku wis. Jadi agama niku asline menggunakan alat yang seadanya. Gak ono banyu berarti akeh debu. Maka gantine wudu gawe debu. Pun niku ngoten agama niki. Pun wal afdalu utawi kang afdol yang lebih utama iku al istinja'u bil hajari summa itba'uhu bil ma'i. Niki supaya ngelumpukno istinja sing tahu dilakoni Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pernah dengan air, Kanjeng Nabi pernah dengan batu. Sehingga yang lebih utama umpama iso, tapi nggih mesti tambah repot. Sing gampang nggih salah satu. Jadi niki sisi keutamaannya itu karena menggabungkan dua alat istinja yang pernah dipakai oleh Rasulullah. Digabung. Jadi gawe watu tahu dilakoni Kanjeng Nabi, gawe banyu ya tahu dilakoni Kanjeng Nabi, dua-duanya tak lakoni nek istinja. Niku umpomo kepingin afdol. Jadi jenengan perhatikan niku afdole. Afdol niku berarti yang lebih utama, bukan harus, bukan sunnah. Nggih. Nggih. Bukan sunnah. Afdol niku setelah sunnah lalu afdol. Lah ngenten niku lho nggih. Setelah sunnah baru afdol. Misalnya ngenten. Sunnah sholat duha. Afdole nanti agak siang sedikit. Sunnah sholat duha niku cara jenengan sholat duha matahari wis naik 1 tombak. Cara sak mangke ngonten jam 6. Niku pun sah. Pun dilakon pun dijenengno sunnah ngelakoni sholat duha. Tapi afdole nanti jam 7:30 atau jam 8 atau jam 9. Ketika matahari semakin naik. Irtifa usyams. Niku lebih afdol. Jadi wis sunnah terus golek sing luwih istimewa. Jamaah niku sunnah. Afdole soft terdepan. Nah, ngenten niku lho nggih. Dadi belajar fikih niku kudu isok memilah bedakno mana wajib, mana yang lebih wajib lagi. Sebab kadang-kadang barang wajib niku tabrakan karo barang sing luwih wajib malih. Nah, kita disuruh memilih yang mana? Yo kita pilih yang lebih wajib. Contohnya sholat. Sholat niku wajib. Tapi menyelamatkan nyawa itu jauh lebih wajib. Sehingga jenengan nek pas sholat ono gempa, nggih wajib melayu. Jangan malah diam, aku sholat menghadap Allah, mati gak popo, wis mati saya. Niku keliru tambahan. Karena dia mengorbankan kewajiban yang lebih tinggi lagi, yaitu menyelamatkan nyawa. Mulane enten sholat khauf. Sholat sambil lari. Jadi melayu niki mboten batalno sholat. Jenenge khauf, gak atik ngadep kiblat mboten napa-napa, darurat soalnya. Nyelametno nyawa, omahe kobongan pas sholat. Nggih kudu melayu metu niku golek panggonan sing suci terus nerusno sholate. Utawa golek banyu nyiram-nyiram sik. Begitu wis mari terus diterusno sholate, mboten batal. Walaupun sambil lari-lari, walaupun sambil membelakangi kiblat niku mboten batal.
Bahkan meskipun sambil berteriak-teriak minta tolong. Niku jenenge salat khauf. Nggih. Lah nek kena najis aja male, kudu diresiki. Nggih. Kudu diresiki. Setelah diresiki baru diterusno salate. Nah niku jenenge salat khauf. Nggih. Wis kenapa? Karena menyelamatkan nyawa itu jauh lebih penting, jauh lebih wajib dari kewajiban salat. Nek mboten ngerti ngenten iki, wis babang kok tambah enak viral, aku matine pas salat tambahan. Tambah riak tambahan. Durung-durung wis niate kepingin diarani wong sing mati dalam keadaan salat. Kepingin diarani mati dalam keadaan salat niku wis riak wisan. Nggih. Wis ana unsur gak krana Allah salate niku wisan. Nah niku polahe mboten ngerti. Jadi belajar fikih niki sing penting niku. Ngerti kedudukane mulai sing paling wajib. Mari ngonten wajib. Soalnya kok nek tabrakan kita bisa memilih mana yang harus ditinggalkan, mana yang harus kita utamakan. Niku tujuannya ngaji fikih ten mriku. Termasuk diarani afdol niki. Nek isok, nek gelem, nek golek afdoliyah. Tapi nek golek wajibe ya wis cukup salah satu. Waduh repot iki. Ya wis ngono wong nang jeding dadak leren metu golek watu malah selok brodol. Nggih, pipise niku. Lho aku golek afdol. Lah tapi ngempet niki kuat napa mboten? Nggih. Wajibe niku cawi, wajibe niku istinja. Nah niku. Summa itba'uhu bil ma'i niku wau. Mari diresiki gawe batu, nek cara sak mangke gawe tisu. Kemudian dituntaskan terakhir dengan air. Niku sing paling afdol. Sekali lagi afdol. Afdol niku ndukure sunnah. Setelah sunnah baru afdol. Sakwise sunnah niku afdol. Jadi sing dikejar sunnah sik baru terus afdol. Summal iqtisaru alal ma'. Ranking 2 cukup dengan air lah. Kita niki wis ranking 2, gawe air niku. Kemudian nek kepeksa nggih gawe watu utawa gawe tisu. Kadang nduk hotel, nduk pesawat niku nggih, nduk bandara niku kan settingan napa kering ya. Toilet niki settingan toilet kering. Lah yang seperti itu juga cukup. Kadang kita kan gak enak kulino gawe banyu lah niku nggih keliru. Akhirnya tambah nyusahno awake dhewe, ya nyusahno petugas toilet niku. Kudune kering pol iso banjir merono-merono niku. Ya. Padahal cukup cara agama niku gawe watu niku cukup. Wa yajuzul iqtisaru alal hajar niki. Lan cukup wenang opo al iktisaru nyendak ngeringkes alal hajari ing atase hajar watu. Penggantine tisu atau segala hal yang bisa digunakan untuk membersihkan. Yang penting memenuhi syarat niki. Jadi nek banyu mboten atik syarat. Sing penting airnya suci mensucikan ngonten mawon, umum lah. Seperti air yang digunakan untuk wudu, mandi atau menghilangkan najis yang lain, umum. Tapi kalau dengan batu ada syarat-syarat khusus. Lah niki sing dibahas, istinja sing dibahas titik poine niku ten mriki. Lakin bitis ati syurutin. Tetapi kelawan songo piro-piro syarat. Boleh dengan tisu, boleh dengan batu. Tapi jika memenuhi 9 syarat. 9 syarat niki, jadi boleh niki meskipun ada air. Nggih. Boleh niki meskipun ada air.
Cuma nek ditakokno mana yang lebih utama, air atau batu atau tisu? Ya air. Cuma kadang-kadang niku praktisan niku wau, kondisi niku lho nggih. Nduk hotel utawa nduk tempat yang memang tidak menyediakan air. Nggih. Nggon cawik niku pancen gak ono banyu, gak ono gawe banyu. Nggih. Mek ono tombol tok jeglek gawe napa nyiram niku. Terus jenengan cawike ndamel napa? Kran semprotan gak ono. Terus settingane niku kering, nek jenengan semprot akhirnya banyu niki malah iso melebar keluar. Wong modele napa toilete niku rata, mboten kaya toilet kula kali panjenengan atau toilet nduk musala masjid niku. Memang air itu dikondisikan masuk ke satu lubang. Lah nek toilet kering niku pancen tidak disediakan saluran air. Nggih, mboten disediakan lubang saluran air. Satu-satunya lubang saluran air niku nggih nang nggone toilet duduke niku. Nggih, toilete model duduk disediakno cawik tisu. Niku mawon tisu kadang-kadang kentekan. Wong petugase pancene kontrole nggih nek pas wayahe tugas. Sementara kadang sing mlebu niku wonge akeh utawa wong siji niku kadang njupuk tisune akeh, ditawarik mawon. Entek tiba mburine gak uman. Nggih. Wonten niku dilema-dilema ketika kita di perjalanan. Nggih. Kesulitan-kesulitan yang kita temui di perjalanan. Nggih kudu gawe taktik lah. Kita niki kudu gawe taktik, persiapan segala kemungkinan yang akan terjadi itu nek pengalaman lunga niki kudu persiapan, kudu mengambil pelajaran dari yang kemarin-kemarin niku. Mulane kadang-kadang nggih nekat nggawa banyu nang ngone aqua sehingga kok yo tetep cawik tapi sebisa mungkin masukkan ke dalam lubang toilet yang ada niku cek mboten dolim ngotori liyane niku. Karena settingannya kering. Jadi boleh pakai air tapi pakai air yang tidak merugikan orang lain juga. Iso banjir wonten wae iki nggih pancen kulinoe gawe banyu. Nggih. Jadi kadang yo gak iso disalahno tapi nggih tetep salah. Nggih. Soalnya duduk omahe dhewe niku lho nggih. Ngotori panggonan sing duduk panggonane dhewe niku ya napa niku. Nggih. Artinya harusnya tanggung jawab, tapi tanggung jawab ya napa wong kene dikejar jadwal waktu. Jadi niku kadang dilema-dilema niku wau. Pun tapi dengan 9 syarat. Mungkin nek 9 syarat niki ternyata ndak terpenuhi, terus jenengan akhirnya terpaksa mbok iso cawik gawe tisu atau malah tidak cawik atau cawik pakai tisu tapi tidak memenuhi syarat, berarti jenengan eling-eling. Posisine jenengan itu belum suci. Meskipun sudah wudu. Cawi ini kalau dorong suci berarti coro salat niku statusnya li hurmatil wakti. Nah, niku. Jadi tetap enten solusi nih tenang mawon umpama lho nek mboten terpenuhi syaratnya banyu mboten enten tisune entek. Ya wis gak cawi. Lah terus ya napa? Ya berarti kok salate li hurmatil waktu sampai nemokno banyu supaya iso cawi. Begitu cawi ganti ketika sholat niku baru terus diulang. Namanya i'adah. Karena tadi ketika sholat posisinya niku gak iso cawi. Tisu entek, banyu gak ono. Nah niku ngonten niku mesti terjadi nggih, nduk tempat-tempat umum terutama sing toilet kering. Niku membawa masalah panjene toilet kering niku. Nggih. Ngonten niku sampai nduk nggone negara Islam. Indonesia niki Jakarta niki Indonesia niki kan bandara ngonten niku wis rata-rata kaya aturan internasional ngonten nggih. Lah niku cara iki aku dadi direkture Angkasa Pura ngono tak gawe toilet basah ae nggih.
Niku kudu ngonten. Ten Arab Saudi, ten Mesir, ten Dubai, ten Abu Dhabi nggih ngonten sedaya wis, enggak menyediakan air, repot. Padahal niku negara Arab ya negara penduduke Islam ya. Akhirnya nggih kalau terjadi sesuatu akhirnya salatnya li hurmatil wakti niku kudu dieling-eling. Tetep ana solusine. Ya gak iso suci wong gak cawi. Utawa cawi gawe tisu, ana tisu, tapi ndak memenuhi syarat. Niki syaratnya. Satu, alla yajifa. Yen to ora garing apa an najisu najis. Najise niki wis garing. Cara pipise isuk nggih, boten enten tisu wau niku. Nggih. Boten enten banyu, akhirnya kan boten cawi. Nggih. Dadaknan wis garing. Rada awan ganti tempat wis garing. Lah iki apa sing dicawiki apa sing ditisu apa? Sing dilapi gawe watu apa wong wis garing. Nggih. Nek celanane jelas ganti karena pasti netes meriku, nemplek meriku. Tapi tempat keluarnya niku sekitar kemaluane niku yok napa nyawikine? Ndak boleh pakai tisu, ndak boleh pakai batu karena sudah kering. Satu-satunya harus pakai air kalau ada. Kalau air juga tidak ada kita mau sholat, berarti sholatnya li hurmatil wakti. Niki kalau jelas pisan cek saged nangkap nopo sing dimaksud. Yang kedua syaratnya, jadi satu harus belum kering. Sik teles, nek teles niku iso dilap, gawe batu, gawe tisu sehingga hilang. Sehingga hilang. Nah, ten mriki madzhab Syafi'i niku membolehkan cawi gawe batu, gawe tisu niku sakjane mirip-mirip kali madzhab Hanafi. Nggih. Jadi kala-kala madzhab Syafi'i niku ya gak konsisten. Madzhab Syafi'i niku asline diarani iso nyuceni niku nek gawe banyu tok. Walladzi anzala minas sama'i ma'an liyutahhirakum bih. Sehingga harus dengan air. Karena air itu yang bisa mensucikan. Tapi kenyataan nih gawe batu ya oleh. Karena ndak bisa mengelak wong hadise Kanjeng Nabi yang ngelakoni ngonten. Kanjeng Nabi ngelakoni cawi gawe watu. Mulane madzhab Hanafi niku nggih punya pendapat nyuceni ku gak kudu gawe banyu. Nah niku madzhab Hanafi. Gawe apa wae pokok iso ngilangi, iso berseni, ya wis iku suci. Sing penting ilang bersih padha karo suci. Nek madzhab Syafi'i kan mboten. Bersih belum tentu suci. Niku madzhab Syafi'i niku. Wis diberseni, tapi wis dibaso apa durung? Durung ya berarti durung suci. Karena sing iso nyuceni cuma air niku asal, tapi kenyataane ketika cawi gawe tisu, gawe watu, niku wis kenek diarani suci. Niki cara salat niki sah, gak perlu diulang. Meskipun dengan tisu, cuma madzhab Syafi'i nerapno syarat sing kathah. Syarat niki digawe khelah, digawe alasan bahwa asline iku ya gak oleh pancene gawe batu iku asline gak oleh. Gawe tisu iku asline gak oleh. Kecuali nek memenuhi syarat. Syarat-syarat ini menunjukkan nopo kedaruratannya. Jadi terpenuhinya syarat-syarat ini berarti menunjukkan kedaruratannya. Karena dalam pandangan madzhab Syafi'i sing asline iso nyuceni iku banyu, tapi kenyataannya tisu batu nggih angsal. Niki bukan berarti terus engko nek nemu banyu dibaso mboten niki wis sah. Pokok syarat songo niki wis terpenuhi. Yang kedua wa alla yantakila lan yento ora utawa durung pindah. Najise niki mboten pindah. Maksudnya sik nduk tempate keluar. Cara pipis ngonten ya nduk ngene kemaluane niku. Cara BAB ngonten nggih nduk lubange niku. Mboten terus pindah nduk bokong, pindah nduk pupu, pindah nduk dengkul. Lah nek niku ndak bisa kecuali harus dengan air. Lah ngenten iki kan sulit ketika kita berhadapan dengan tempat yang hanya menyediakan tisu.
tidak menyediakan air. Padahal dengan tisu itu harus memenuhi 9 syarat niki lho. Niku lho repote niku ten mriku. Akhirnya awak dhewe niku sering nek berhadapan dengan tempat umum yang toilet kering niku, sholatnya niku polili hurmatil wakti. Karena kadang-kadang gak memenuhi 9 syarat ini untuk ketika kita cawi nggawe tisu yang ada niku lho. Umpama ana tisune niku lho, syarat 9 niki terpenuhi napa mboten? Nggih. Cara pipis niku pipise durung pindah kan angel niku. Kadang kan drodos wong jenenge benda cair niku kan mili. Mili akhirnya pindah. Cara sing lanang ngonten nggih, kemaluane niku nggih sekitar khasafah niku. Durung niki mangke enten. Wa alla yujawiza syarat yang keempat tadi. Yang ketiga wa alla yatra'a alaihi akhor. Lho niki angel malih. Lan yen to ora anyar teko ketumpuan kasarane. Alaihi ing atase najis apa akhoru najis liyane. Padahal uang niku nek buang air besar niku rata-rata sekaligus buang air kecil. Lah napa malih niku perempuan. Nek lanang niku sik gak masalah. Waktu buang air kecil niku iso gak numpuk, polahe nyemprot, srut. Wis. Lah nek wedok niku kan ngerembese menisor. Akhirnya bergabung dengan kotorane buang air besar wau. Numpuk. Lah nek numpuk berarti tidak memenuhi syarat yang ketiga niki. Artinya nggawe tisu, nggawe batu dianggap belum memenuhi syarat cawi nggawe batu, nggawe tisu. Kalau tidak memenuhi syarat berarti statusnya belum suci. Kalau datang waktu sholat berarti itu li hurmatil wakti. Ngenten niki kudu dijelasno. Nggih. Supaya niku wau mboten keliru dikira wis sah cawike padahal mboten sah karena ternyata belum memenuhi syarat. Mulane cara pus aku dadi direktur Angkasa Pura utawa napa ngono wis gak toilete khusus Indonesia, toilet kering wong Indonesia Islam kabeh kok. Ya. Toilet kering, toilet basah menyediakan air. Nggih. Yo air, yo tisu gawe ngelapi basah-basah niku. Nggih. Wis mboyo apa carane iso bersih lah. Nggih wong do omah niku yo gawe banyu omahe yo iso resik. Nggih. Nah iki apa maneng iso mbayari wong. Ya sing dibayari kuwi sing dikongkon ngresiki terus. Wong iso mbayari wong kok. Sing penting iso suci. Nah niku ngonten umpama. Nggih. Dadi Menteri BUMN. Nah niku punya instruksi begitu. Nah niki kita niki kalah. Nggih, bisa jadi mereka ndak ngerti ngenten-ngenten niki. Betapa syarat itu berat kalau menggunakan tisu. Ya boleh tapi syaratnya niki sik telu. Yang keempat wa alla yujawiza. Lan yen to orang ngeliwati apa najis. Nggih. Nggih sing medal niku. Nggih. Orang ngeliwati safhatahu ing bokonge uwong. Lho, nggih nang lubang dubure tok niku syarate terpenuhi niku. Sing kaya bibir niku lho nggih. Niku nek wis nemplek nduk ngone bokong. Lah kan angel wong kadang wong niku bokonge gedhe. Terus dubure niku kecepit. Sehingga mesti nang bokong jelebret nang dindi. Baru dengan air memang bisa suci. Tapi nek gawe tisu ngonten niku dianggap tidak memenuhi syarat karena najisnya itu sampai ke bokong. Padahal keluarnya mboten teko bokong, kok sampai teko bokong berarti wis di luar yang diizinkan. Jenenge duduk cawi niku, jenenge nyuceni najis. Nek nyuceni najis ndak boleh dengan batu. Niki bedane cawi istinja dengan kemarin niku izalatun najasah. Mulane didewekno. Kemarin kan bape izalatun
najasah, menghilangkan najis. Nek niki istinja. Istinja niku nggih tujuannya sama menghilangkan najis. Cuma ini ada perlakuan khusus, yaitu khusus menghilangkan najis pada lubang kemaluan atau lubang dubur. Kubul dubur niku jenenge istinja. Di sini baru boleh menggunakan batu atau tisu. Sementara di izalatun najasah, menghilangkan najis, sing ana nduk tangan, sing ana nduk kaki, sing ana nduk paha, sing ana nduk bokong, niki mboten kelebu istinja. Nggih, niki kelebu menghilangkan najis. Sehingga satu-satunya cara harus dengan air. Tanpa air berarti belum suci. Kalau datang waktu sholat berarti sholatnya li hurmatil wakti. Wong kan banyu ya opo aku ae tayamum kok. Durung sempat tak suceni iki. Ya wis akhirnya sholat li hurmatil wakti. Karena tubuhnya dalam keadaan belum suci. Padahal syaratnya sholat niku suci badan, pakaian, tempat dari najis. Paham nggih? Nah niku ngoten. Mangke mikir selanjutnya niku ten mriku. Loh, ya apa iki? Gak iso iki, gak sah iki. Ya berarti li hurmatil waktu nanti sholatnya. Wal hasafa niku nek buang air besar. Najise ndak boleh lewat sampai nang bokong. Berarti ya cuma nduk lubang dubure tok niku. Di situ terus dilap, diusap gawe batu atau gawe tisu. Sah. Cukup. Sudah dihukumi suci. Cara mari ngonten wudu terus salatnya sah tanpa harus mengulang karena sudah memenuhi syarat ketika istinja. Kula balen-baleni terus. Nggih. Wal hasafata lan orang ngeliwati hasafah niki yang laki-laki ketika buang air kecil waktu pipis. Hasafah niku helme niku lho, pucuke kemaluan niku lho. Nggih. Payunge niku lho, kepala jamure niku lho. Nah, sampai diperjelas balak-balik. Nah, niku kalau di sekitar itu boleh. Tapi nek wis sampai nang batange, napa malih nang telore, apalagi nang pupune, ndak boleh dengan tisu atau batu, satu-satunya bisa suci dengan air. Loh kalau banyu gak disediani berarti statusnya masih membawa najis. Menunggu nanti kalau menemukan air baru dicawii. Lah wis kadung kena kelambilaan, berarti bajunya juga terkena najis. Berarti nanti kalau sholat setelah cawi ganti baju sekalian. Kalau tadi sudah terlanjur sholat, sholatnya diulang. Karena tadi itu namanya li hurmatil wakti. Niku ngonten. Syarat yang kelima wa ayyakuna lan yento ono opo cawi istinja iku bisalah si masahatin kelawan telu piro-piro usapan. Standare 3 usapan. 3 usapan itu bisa dengan 3 batu atau 3 tisu. Bisa juga dengan 1 batu tapi memiliki banyak permukaan. Sehingga memungkinkan kita untuk menggunakan dengan banyak usapan. Waktune niki gede rodokan utawa lonjong. Dadi diusapno pucuk mriki sret ilang najise. Diusap malih sing sebelahe sret bersih najise. Diusap malih yang sisi yang lain sret wis meyakinkan untuk betul-betul bersih. Akhirnya iso dihukumi suci. Jadi minimal 3 usapan. Kalau 1, 2 meskipun sudah bersih belum cukup. Minimal 3. Niki syarat. Oke. Yang keenam wa ayyungkia. Nek 3 belum bersih ya ditambahi 5. Jadi bersih niku wajib. Kalau 3 sudah bersih cukup. Kalau 3 belum bersih tambahi. Sunahe nambahi ganjil. 5 7 ngoten. Sing penting sampai bersih. Niki terusane yang keenam niki. Wa ayyungkia al mahalla. Batu itu harus betul-betul sampai membersihkan tempatnya najis itu. Gene keluare kubul dubur niku. Kalau belum bersih ya kudu diterusno.
7 kurang 9, 9 kurang 11, 11 kurang 13 sampai entek sak pikep. Nggih. Dedel duel nggih. Yang ketujuh kula terusno pisan mawon, cek bahasane besok ganti. Lan yen to ana apa al mamsuhu bihi tahiron. Batu yang digunakan, tisu yang digunakan ini statusnya suci. Nek bekas cawike wong, lho iki ana tisu nduk nisor. Lah niku najis wong bekas mari tinggo wong. Nggih. Berarti statusnya ndak bisa mensucikan wong dia sendiri ndak suci. Nek sekedar menghilangkan monggo. Tapi berikutnya ndak bisa. Nggih. Harus dengan yang suci, batu atau tisu niku. Gak dihitung, sing najis niku gak dihitung. Malah rawan nek kenek panggonan sing suci ketularan najis pisan kok. Wong niku najis e. Nggih wis gak usah dienggo. Nggih. Yang kedelapan wa ayyakuna qolian. Lan yen to ana apa alat batu atau tisu tadi itu selain air niki nggih, syaratnya yang kedelapan. Nek banyu wis mboten atik syarat-syaratan ngenten. Karena air itu yang asal. Yang kedelapan iku qolian sifate niku njabel. Narik, ngilangi, ngresep. Berarti kados bahan sing teko plastik, kaca, keramik, sing licin-licin niku mboten saged. Ono plastik, lah tambah jelebret nang dindi. Nggih. Wong permukaannya licin, yo napa iso ilang, tambah merantak, tambah geser nang tempat yang lain. Begitu ditoletno, pindah nang liyane malah. Ndak bisa. Harus yang kolian, sifatnya yang meresap. Nggih. Nggih kertas ngoten niku. Iki ana koran bekas iki. Nah niku. Daun sing penting daunnya niku sing kering tapi nggih aja sing ana ririne nggih. Kering terus ana duri-duri lembute ngoten, mari ngoten keroken gatel. daun daun kering saged, tapi nek daun hijau yang gilap basah niku mboten saged. Karena dia ndak menyerap. Jadi sifatnya menyerap. Atau batang niku, ranting-ranting niku, ya. Niku kan bisa menyerap juga. Napa mawon sekiranya menyerap. Genteng, kreweng-kreweng niku. Keramik nek walike niku sik meresap, tapi nek sing bagian licinnya ndak. Yang kesembilan terakhir wa alla yakuna muhtaroman lan yen to ora ana apa barang tisu atau batu yang dipakai tadi itu muhtaroman dimulyakno. Dimulyakno niku contone panganan. Ono apem garing. Nggih. Wah, iki lak ya ngresep ah. Lah tapi niku panganan kok. Nggih. Niku mulya, panganan niku dimulyakno. Apalagi misalnya ngapunten, ono kitab nggih, buku utawa kitab sing isine ilmu utawa sing isine niku lafat-lafat Allah Muhammad. Wah niku malah iso murtad nek dipeksa gawe niku. Nggih. Suwekane Quran iki wis disuwek dhewe niku malah iso murtad niku. Nggih. Dadi muhtaroman, bukan sesuatu yang dimuliakan. Mulane nek melbu toilet niku barang-barang sing sekirane dimulyakno niku kudu dilepas. Jenengan kalunge ana lafat Allah. Nggih pun digawa nek menjero nang WC. Ya, niku tidak memuliakan. Haram. Nek disengaja malah iso pancen tak nyek pancen lafat iki mau saya hinakan. Loh malah murtad malah nek menghinakan sengaja ngoten niku. Nek gak sengaja niku haram, nek sengaja menghinakan kelebu murtad. Nah, mulane wis mboten usah tuku sing sekirane kita gak iso njaga nggih. Nah niku. Termasuk wallpaper HP niku. Nggih nek pas mlebu ditutup minimal niku. Enten kan wallpaper HP niku nggih, terus nggawe lafat Allah ngoten nggih. Niku berarti nek menjero posisinya dimatikan. Supaya lafat Allah itu ndak muncul ketika sambil ndodok niku nggih. Karo ndodok terus lafat Allah muncul. Lah niku menghinakan. Kita ndak sengaja memang mulane haram. Nek sengaja murtad.
Nggih. Jadi kadang-kadang maksudnya apik tapi kalau kita ndak bisa menjaga dadi elek. Nggih. Ring tune, adzan, nggih niku apik. Tapi nek nang jero mlebu dimut, dinonaktifkan suara-suara niku. Supaya ojo sampai pas ndodok terus Allahu Akbar nang jero. Pas ndodok muni Allahu Akbar. Lah niku ngonten-ngonten niku. Kalau ndak bisa menjaga ya wis sing liyane ae lah nggih. Maksude apik tapi nek gak iso njaga ya napa? Dadine elek. Sampun. Nggih, monggo. Nggih, ambas sae. Oh, nggih. Nggih sae. Supaya tempat najis itu terlokalisir. Yang ini khusus untuk yang najis, buang air, ya. Yang ini ya iso najis nek atik buang air ten mriku, tapi diusahakan di tempat yang sudah disediakan. Ngene niku malah sae ngonten bener. Nek iso, nek mboten saged ya sing penting nek mari disiram. Ya, kalau sudah disiram. Jadi statusnya jeding niku selalu dalam keadaan steril, sudah disucikan. Coro mari pipis nduk nisor, mari tanggung jawab dibasuh, disiram. Nek wis disiram, nggih jenengan gak usah mamang najis wong wis mari disiram kok. Nggih. Nggih. Dijadikan satu. Nggih. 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 Nggih, la wong niku nggih macem-macem, enten sing mamangan. Atine niku gampang syak. Mamang nggih ya. Nah, disendirikan. Gak enak, nggih. Nggih, nggih niku diantarane ngoten. Boleh, ngonten niku boleh dan lebih baik. Kalau bisa. Nek mboten ya berarti wudu nduk ngene tempat sing dadi jeding ana WC-ne pisan wudu ten mriku. Berarti jenengan umpama wudune gawe bismillah nduk ati mawon. Umpama wudune gawe doa-doa nduk ati mawon. Boleh, tapi semuanya di dalam hati saja. Ya, jangan dikeraskan. Bismillahirrahmanirrahim. Nduk jero krungu tanggane lho iku nduk jero WC kok bismillah sih. Nah, boleh diarani merendahkan kalimat yang harusnya diagungkan. Nah, niku ngonten. Nggih. Nggih. Niku nek melok syarat niki wau kan kudune kolian. Ya, kolian itu berarti menyerap. Menyerap itu maksudnya menghilangkan. Nek basah niku berarti telese niku melebar. Jadi teles nduk tisu niku nek ditemplekno plek terus digeser sret ketoke bersih tapi statusnya nek ten wingi kemarin bahas izalatun najazah statusnya menjadi hukmiyah. Ya, najisnya memang hilang, baunya sudah enggak ada karena tisunya basah dan wangi sehingga wis gak ono, mboten enten najise pancene. Tapi sifatnya mboten kolian niku wau. Nggih, karena teles niku wau. Kolian niku berarti kering. Nggih. Terus yang kedua napa ngonten niku? Nggih wis niku. Nggih. Berarti hanya bisa niki nek melok madzhab Syafi'i nggih. Tapi nek melok madzhab Hanafi nggih niku wis cukup. Nggih. Niku enake madzhab Hanafi niku ten mriku di antarane nggih. Tapi nggih kok kala-kala ya gak enak. Wis pokok adil lah Gusti Allah niku gawe madzhab sekawan niku adil. Nggih. Jadi pokok kita salah satu dari 4 madzhab niku aman pun. Bisa dipertanggungjawabkan pemahaman terhadap Quran dan hadisnya nih loh bisa dipertanggungjawabkan. Polahe mata rantai ulama yang ahli-ahli dari generasi awal sampai sekarang niku tidak terputus. Tapi nek kita tiba-tiba
ngakal dhewe teko Quran, ngakal dhewe teko hadis. Lah akale kita niki gak teko, ilmune gak mumpuni, akhirnya ngawur. Direko-reko sak gaduk-gaduke dikira bener dasar Quran padahal ngawur. Ya. Nah niku koyok ngonten niku. Dadi nek cara madzhab Hanafi niku pokok napa mawon sing sifate iso. Wingi kula nerangno nduk ngene Riyad napa ten ngene Baitur Rahim niku. Sebab niki manfaate ana beda madzhab. Sebab kadangkala ada benda itu yang ndak boleh disiram dengan air. Padahal nek cara madzhab Syafi'i satu-satunya mensucikan itu dengan air. Dengan batu tisu itu hanya ketika cawik, itu pun kalau memenuhi 9 syarat niku wau. Contoh HP jenengan niki. Ngapunten, pas ndodok nduk WC, ketepaan nggawa HP kecemplung nduk lubang toilet niku. Jelas najis kan? Terus jenengan ya apa carane nyuceni HP niki? Nek madzhab Syafi'i ndak ada pilihan kecuali diumbah. Tapi nek jenengan umbah ya napa nasib HP niki? Walaupun regane 20 juta. Nggih. Nggih sak mangke wis mulai usum nggih. Sing anti air sing dicemplungno niku nggih mungkin polahe akeh sing njaluk golek nek aku kecemplung wis cek tak umbah iso suci. Nggih. Niki nek sing gak anti air ngonten niku nggih ilang, Pak. Lah jenengan ya napa? Melo madzhab Hanafi sing sekirane dilap gawe tisu basah niku wau, kan gak mampu pisan. Nggih. Niku wis iso diarani suci. Cuma saran kula supaya mboten talfek yang merusak masing-masing napa faham madzhab itu, jenengan nek eling-eling HP iki tau riwayate tau kecemplung. Durung tahu disuceni cara madzhab Syafi'i, cara madzhab Hanafi tak iso suci gawe tisu basah. Berarti nek aku salat, wong salatku iki fahame gawe Syafi'i. Kita niki belajar salat wis rata-rata madzhab Syafi'i, Pak. Guru-guru kita, kitab-kitab niku sedaya madzhab Syafi'i. Jenengan nduk ngampel golek kitab madzhab Hanafi mboten nemu. Nggih. Niki jenengan umpama salat dieling-eling, HP ojo disak, dekek nisor apa dekek njero tas. Nek disak salat ngesak HP padahal statusnya HP niki dereng disuceni. Dalam madzhab Syafi'i wong salat kita madzhab Syafi'i. Syaratnya salat ndak boleh membawa najis. Lah niki statusnya nek cara madzhab Syafi'i dihukumi najis hukmiyah. Hukmiyah nggih tetep najis. Nek cara madzhab Hanafi wis suci. Berarti nek salat supaya aman dekek nisor. Salatin jenengan tanpa membawa beres. Sing penting kan HP niki gak rusak. Soalnya nek aku maksa tak siram buyar nggih. Kula ben nate soalnya Pak sik rumiyin nggih sik nyar-nyarane enggak ada HP ngono. Kula siram ya mati temenanan. Nggih. Mati temenan. Kula lali nek madzhab iya so aku lali aku madzhab Hanafi ku gak usah disiram iku kenek. Wis kepikiran waduh daripada engko nek lali-lali tak gawa salat ngonten tok pikiran kula siram. Kula celupno ngoten nggih. Wis mantun kula lap gawe tisu, wis mambu-mambu ilang, kula gawe syarat nyuceni tak celupno sepisan ngonten nang ngene jeding gedhe niku. Lep langsung tak entas ngenten tetep mati. Lep sepisan tetep mati. Kula eling-eling ya berarti meneh nek umpama wis nek aman ya gak usah nggawa nggih. Aman wis nang WC sik nggawa ae. Nggih, terakhir mboten napa nggih. Nggih. Niku kalau di luar hukumnya makruh. Tapi kalau di luar itu artinya nduk ngene dalan. Ruang terbuka, menghadap atau membelakangi kiblat niku bagian dari makruhnya. Makruh mawon. Nggih. Tapi kalau di tempat yang sudah disediakan niku tidak makruh sama sekali. Cuma bagian dari adab atau aula saja. Jadi nisore makruh, khilaful aula. Umpama niku oman jenengan nek iso bangun ya usahakno gak madhep ngulon gak madhep ngetan nek iso. Tapi kadang settingan rumah kan ndak memungkinkan. Niku melok sing pancen mboten makruh, napa malih haram. Dadi hukum niku ngenten, teko nisor niki haram. Ndukure haram niku makruh tahrim. Ndukure makruh tahrim niku makruh tanzih. Ndukure makruh tanzih niku khilaful aula.
Ndukure khilaful aula niku mubah. Jadi niki khilaful aula. Khilaful aula niku boleh tapi kurang pantes titik ngoten nggih. Kurang apik titik, mboten elek, mboten elek. Soale di tempat yang sudah disediakan. Jenengan gak iso diarani ngenyek kiblat soale nduk jero WC. Beda nek di luar. Di luar niku kiblat arahnya itu langsung terlihat. Kono iku arah kiblat, tapi nek nduk WC orang gak kepikiran kiblat nek nduk WC niku. Nggih, gaya apa WC atik mikirno kiblat. Tapi kalau di luar kan bisa kepikiran kiblat, soalnya sholat bisa di luar. Nggih, maca Quran bisa di luar. Tapi nek di dalam WC maca Quran gak mungkin, sholat gak mungkin. Jadi artinya di dalam WC itu ndak ada nama kiblat, itu ndak ada. Sehingga cara jenengan ngadep ngulon niku gak diarani ngadep kiblat. Karena di dalam WC itu ndak mengenal kiblat. Perlu kiblat damel nopo nduk WC niku. Ya, tapi kalau di luar kan perlu kiblat. Oh, maca Quran iku sunai ngadep kiblat. Di luar kan boleh baca Al-Qur'an. Meskipun tidak di masjid lho nggih. Lah niku lho maksudnya ngonten. Kenapa ulama membolehkan meskipun menghadap kiblat dalam tanda kutip tadi atau membelakangi kiblat ketika di dalam tempat yang musta'addah, yang memang dipersiapkan untuk buang air niku, tidak makruh, apalagi haram. Jadi hanya kurang pantes ngono. Cara nduk ati gak enak polai kulino salate ngadep rono kok aku tetep ngadep rono. Gak enak tok ngonten mawon tapi gak elek. Karena tertutup tembok dan itu ruangan khusus untuk WC niku. Karena di WC ndak ada penting, ndak ada perlu dengan yang namanya kiblat. Ndak ada keperluan dengan yang namanya kiblat di WC niku. Kiblat niku kan gawe keutamaan, gawe keabsahan. Nek salat keabsahan, nek maca Quran keutamaan. Nggih ya. Ibadah yang sunnah itu keutamaan. Kalau salat keabsahan, kewajiban. Tapi nek di dalam WC ndak ada satupun tuntutan atau ibadah apapun sing dianjurkan ngadep kiblat ketika di dalam WC. Sehingga ketika di dalam WC ngadep kiblat itu tidak dikatakan ngadep kiblat. Ngoten nggih. Nek kula terangno nalare fikih ulama niku ngoten niku. Nggih, sampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sareng-sareng ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.